Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Melajengaken pelajaran ingkang ini ingkang soal terakhir, masalah perkara sing batalake wudu. Iya iku kabeh perkara sing batalake wudu. Niku napa mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Soal maladhi yubtilul wudhu'a. Ma iku apa alladhi utawi perkara yubtilu kang bisa batalake apa alladhi alwudhu'a ing wudhu. Jawab alladhi utawi perkara yubtilu kang bisa batalake apa alladhi alwudhu'a ing wudhu iku khamsatun ana 5. Mbah Kiai dawuh apa wae perkara sing bisa batalne wudu. Jawabe perkara sing batalne wudu iku ana 5. Niki penting sangat dipun ngertosi. Kadang-kadang wis wudu tapi gak ngerti sing batalne apa ya repot. Al awal utai kang pertama iku khurju syai'in metune suwiji-wiji. Oleh metu min ahadi sabilaini saking salah suwijine dalan loro. Sing nomor 1, segala sesuatu yang keluar dari salah satu lubang 2. Dalan ngarep dalan mburi. Niku lek diarani napa? Sing mburi jenenge silit, sing ngarep jenenge apa? Pokoke enten perkara sing keluar saking dalan niku batalke. Kadang-kadang sing metu niku encen asli barang najis. Kadang-kadang barang sing wungkul, mbah iku rupa duit dimplok njur metu jauh duit. Niku pokoke enten perkara sing metu saking dalan niku batalne. Kecuali sperma. Asale utai kang kaping pindho iku zawalul aqli, ilange akal. Sing nomor 2 ilang akale. Tak sadarkan diri. Mbok sebab napa pokok akale ilang. Mbok semaput, mbok hayanen, mbok ngonsumsi napa akal ilang. Batal. Asale sute ingkang kaping 3 iku anaumu turu. Arabi utai kang kaping asali utai kang kaping 3 iku anaumu turu. Arabi utai kang kaping 4 iku lamsul mar'ati. Demoke iku lamsul mar'ati, demok wong wadon al asnabiyati kang liya. Sing nomor 4 ngepok wong wadon sing liya alias mboten mahram, alias orang lain. Niki dengan catatan dengan bersentuhan menyentuh tapi tidak memakai aling-aling.
mengke wonten keterangan ora batalke nek demok perkara telu niki. Delala kok nyentuh perkara telu niku gak batalke. Siji untu iki gak batalke, demok untune sing wedok gak batalke. Nomor loro rambut, nomor telu kuku gak penak kabeh demok metu. Al-khamisu kaping 5 iku lamsul kubuli, demek kubul awit duburi utawa dubur dalan ngarep dalan mburi oleh demek bibatinil kafi kelawan jerone apa-apa. Sing nomor 5 demek kubul ya dalan ngarep dalan mburi niku wau kanthi batine apa-apa. Lah batin apa-apa didelok kaya ngeten. Batin apa-apa didelok kok telapak tangan yang bagian dalam, pucuk ini nggih pun dikecualikan, pinggiran-pinggiran dikecualikan semuanya. Napa sing enten teng jero niki dengan ditekan sedikit itulah yang dinamakan batinul kafi. Kok ndemok kubul ndemok dubur nganggo niku berarti mbatalke wudu. Mbok kubule dhewe apa kubule tanggane, dubure anake. Kadang-kadang rumangsane penggone anake terus gak malah dienggo dolanan. Iki jenenge apa iki, Lem? Niki batal. Kapan selagi demok nganggo bibatine kafi niki batal. Nggone dhewe ya batal. Niku apa sik sambung utawa wis ujul wis batal. Pun saged dipahami batale perkara, batale wudu niku krana perkara 5 iki. Siji, metune suwiji-wiji barang mbah saka dalan ngarep saka dalan mburi, ada yang keluar batal wudune. Nomor loro ilange akal, mungkin semaput napa ayanen napa-napa. Sing nomor 3 turu. Sing nomor 4 lamsul mar'atul ajnabiyah. Sing nomor 4 ndemok wong wadon sing liya. Sing nomor 5 ndemok kubul utawa dubur kanthi telapak tangan. Lajeng soal mal mar'atul ajnabiyatu ma iku sapa al mar'atu ta wong wadon al ajnabiyatu kang liya, wong wadon liya ki sapa? Jawab hiya utawi al mar'atul ajnabiyah wong wadon liya iku awake wong wadon. La yahrumukan ora haram apa nikahuha nikah alati. Li asli nasabin mau krana arahe tunggal nasab au radhain utawa tunggal suson au musaharatin utawa maratuwa. Wong wadon liya niku wong wadon sing ora haram dinikah. Iku jenenge wong wadon liya. Mbah ora entuk niku jalaran nasab adine utawa tunggal suson. Tapi dengan catatan sebelum 2 tahun, nek wis bar 2 tahun nusuneh ya mbuh. Belum 2 tahun kok ndelah susonane sing nusone niku wong niku wau. Bar niki jalur keluare anake wong dhewe-dhewe niki pun dadi penyebab terhalangnya dia menikah. Karena napa? Niku pun mboten ajnabiyah melih niku tertunggal ibaratnya. Au musaharatun ta maratuwa, jalur saking maratuwa. Mara-mara ketemu tuwa. Pilih niki saged dipaham krana lolaline wong wis bar wudu kok tibake ngene aku
aku kayak gini ini sangat perlu diketahui. Utawa ojo-ojo tengene permasalahan antara muhrim kalih mboten muhrim nggih perlu diketahui. Mari pertemuan menika kita tutup, mugi-mugi wonten manfaatipun. Kita tutup kanthi ucapan alhamdulillahirabbil mugi bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.